Pun Soman. Gumet bab perkawis menapa to, Kakang? Coba to pikir. Kabar kang sumebar iki ana Ngastina bakal ana wisudan ratu. Salah sawijining aku kang minangka dadi kandidat ratu kang nomor siji kanganmu. Gumunku kok padha mudeng. Gumunku kok padha mudeng. Kowe ngerti dhewe to? Dustarata kuwi wuta. Dustarata kuwi cacat lahire, ya cacat ragane. Mendah kaya apa Suman? Mendah kaya apa? Yen to aku dadi pangarsa apa maneh? Wiwit jaman saiki, jaman globalisasi, ya. Akeh para muda tumaruna dewasa nganti tuwa. Kabar sumebar lewat teknologi. Kowe lak ya mudeng dhewe to. Iki kula kula menika mudeng kene kok kertas. Kula kertas. Lah. Piye Suman? Piye? Aku ki kudu piye to Suman? Walah babakan menika to. Kula napa niku berargumentasi rumiyin nggih. Ratu menika mboten kok kedah sehat, kedah mboten, mboten. Nun sewu paduka menika cacat wuta. Lak mung wutane mawon. Napa panetrane mawon ingkang wuta to? Iya. Sing penting niku batine jenengan niku sae mpun. Mpun niku mawon cekap, Kang Mas. Kula aturi nggih. Kawula niku sing dibetah niki napa to? Sing dibetah niki napa? Sing penting iki bantuan saben sasi eneng. Dana kenakalan eneng. Cair cair. Utamane yoga-yoga kuwi kudu eneng danane. Halo, saru. Mboten aja kok ning si penting niku pangarsa niku saged ngertos penggalihe para kawula alit. Kula aturi sloganing sengkuni menika berjuang. Weh, sloganmu berjuang. Inggih, berjuang. Berjuang menika beras baju kelawan uang. Pun kula aturi pitados menawi paduka menika ngagem slogane. Wah, kula kinten paduka menika ingkang badhe jumeneng Narendra, Kakang. Jur jlentre kelangan telung rasa kuwi mau kepiye Kyai? Inggih, Den, nggih. Setunggal kelangan rasa kamanungsan cobi. Cobi sakniki jenengan pirsani wonten paribasan sak galak-galake macan ora kolumangan gogore dhewe. Tegese macan niku galak ning sak galak-galake macan ora mentolo mangan marang anake dhewe. Kosok baline menungso, Den, kosok baline menungso. Ingkang sampun kelangan rasa kamanungsan ing ngatasi anake dhewe tedhak turune dhewe niku meksa dipateni. Ngoten niku menungso sing wis kelangan rasa kamangsunan, kamanungsane, Den. Kathah bayi ingkang dibuang wong tuane, kathah wong tuwa sing mateni marang anake dhewe. Menika menungsa ingkang sampun koncatan jiwaning kamanungsan, Den. Angka kalih kelangan rasa katresnan. Bab menika sanes katresnaning priya lan wanita, Gus. Nanging katresnan padha-padha mating pangeran, ana perkara sithik dadi gedhe, kriwian dadi grojokan, gojekan dadi tangisan, Den. Yen ana perkara ora gelem ngrampungke kanthi ademing pikir lan semeleh, ning sing dioyak murkane hawa, hawa kang panas, Den. Ya, ingkang dene ingkang pungkasan kathah
kathah ingkang sampun kelangan rasa kabangsane orang umangsane yen uripe rino nganti wengi diayomi karo negarane. Den. Yo, pancen bener kaya kandhamu iku, Kyai. Pramila saking menika, Gus. Kepingin jagat niki saged ayem tentrem panjenengan rewang-rewangi tirakat laku broto cegah dahar lawan guling peminta nugraning Gusti supados jagat menika saged waluya jati Den. Hai. Supados jagat menika temah nirmala nemuaken wujuding karaharjan Den. Suman, Suman. Wonten dawuh Kang Mas. Pripun? Ngandel to tegesipun berjuang. Iya, tak pikir-pikir beras belajo lawan uang kuwi apa ya iso ya kanggo dadi pitukon ing antarané swaraning kawulaku ben bisa supaya milih marang aku. Kula aturi nggih, kula aturi. Ratu menika nun sewu. Salah sawijining ratu ingkang dipun betahaken. Menika ratu kedah ngertos marang penandang ingkang dipun kaosaken dening kawula. Utaminipun kawula menika ingkang dipun upadi menapa to? Namung sandang pangan lawan papan. Mpun to. Jenengan ndika menika nek saged nyekapi sedaya kabetahanipun para kawula, wah kula kinten paduka menika bakal menang kelawan Kakang Pandhu. Apa ya ngono? Pun. Jenengan pitados ki mawon. Pun to. Cuman kok dilawan. Cuman kuwi, wah. Saged kok nego ki menapa ingkang dados panyunan paduka. Nanging ratu kuwi sing dibutuhne ora kok mung kuwi tok wae. Ning asih tresna marang sesama utamaning bisa ngerti apa kang dirasake dening kawula lan ratu ki bisa kudu bisa cedhak kalau kawulane alah babakan caket menika gampang. Jenengan niku blusukan turut desa padesan, turut saben, turut lepen, alah turut pinggir seganten. Kula kinten paduka menika saged purun blusukan, wah. Kawula niku sami remen napa malih. Sambang kalian para rakyat, sambang kalian kawula. Untuk apa ini bentuk amplop pak kalau kinten paduka menika sakit dados ratu Kang Mas. Oh berarti aku kudu bisa paling redono lah nggih jaman sakniki iki mboten-mboten sing kang gratis kok pipis mbayar ngerti hawane atis pun anjane pun dados ratu menika sak sanesipun kedah blusukan ning mengke salam tempelnya ampun kesupen. Pun to. Jenengan menika ingkang saged nindak apa niku nandukaken raos kabagyan nggih menika lantaranipun jenengan paring redana dumateng para kawula. Oh iya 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 iya. Dadi aku kudu bisa sambang kelawan kawulaku lan kudu bisa paring redana. Inggih, menika kabagyanipun menika ingkang diumpun upadi kalian para kawula sak negari Ngastina nggih niku. Pun jenengan pitados kemawon. Emut nggih, nindakaken raos kabagyan kedah saged nyekapi sandang boga kalawan warasa. Wah, iya Kang Mangkono tak istokke, Yai. Pun Semar sampun nyawisaken sarana murih gesangipun para kawula menika saged lila lan tinata. Paduka minangka nom-noman tarunaning muda mudaning negari Ngastina calon pangarsa calon pemimpin
calon pemimpin duweni pengajiban marang kayuwunan lan katresnan den. Kahanan badhe ayem, kahanan badhe tentrem, menawi calon pangarsa menika saged nggayuh sejatining ratu. Sejatining ratu menika dados pilihanipun para kawula tandes tuwin batinipun den. Inggih ratu ingkang cedhak karo para kawula Gus. Mokal kaya mangkono Kyai. Apa Pandhu bisa dadi ratu idamaning para kawula, ratu sing ditresnani para kawula Kyai. Nyatane saiki aku krungu kabar kang sumebar akeh para pemimpin padha golek simpati para kawula nggunakake akeh cara Kyai. Nggih, Den. Paduka ampun wedi. Paduka aja wedi, getih wedi mati. Sing menang milih menika para kawula, Den. Sing menang milih menika para kawula. Ora kalah, ora bakal kalah karo sing duwite akeh. Senadyan sakniki akeh para pemimpin sing padha golek simpati para kawula nanging durung karuan bisa dadi ratu idamaning rakyat den. Banjur aku kudu kepiye Kyai? Nggih. Sampun kathah, sampun maneka cara dilakoni. Wiwit cara halal nganti menghalalkan berbagai cara menika sampun wonten. Sami dipun tempuh. Nek mboten percaya mang mlaku turut dalan negara Ngastina menika. Akeh ingkang padha pasang gambar mamprihe narik atine para kawula. Pasang gambar sing lanang gambare bagus-bagus, sing wadon gambare ya ayu-ayu, busanane rapi-rapi lan nyeni-nyeni, Den. Pamprihe kala wau ben iso narik hati imane sing nganggo sandangan kok ora ana. Yen ana mesti tak coblos, Den. Ngono Kyai. Inggih. Nek miturut Semar liyane padha pasang gambar ya ben ora usah digagas. Jenengan lamur laku tegese nyamar. Sarampungipun paduka namur laku nglakoni topong rame munggah gunung mudun jurang Den. Mlebu wonten karang padesan. Bantu sinten mawon ingkang betahake bantuan paduka Raden Pandhu. Sambate kawula cilik muga paduka saged ngentasaken penandhanging para kawula cilik Den. Kakang Dasarata. Dados menika paduka mangke kalian napa niku memperkenalkan diri kalian para kawula nggih. Niko langkung sae paduka menika pasang gambar. Pasang baliho, pasang pamflet. Nah, Dasarata calon Retu Ngastina. Coblos Dasarata lak ngono. Ya pamrih iki supaya apa? Loh. Mengenalkan diri niku mboten kok namung blusukan turut desan padesan niku mboten. Ning dipasang gambare lak langkung cetha wah, lah kae lho Ratu Ngastina ki kaya kae lho baguse wah. Lah ning mripatku ki merem wae alah dianggep mawon pas lagi foto menika ngantuk wonten mawon. Pun dados paduka mengke saksanesipun pasang gambar ya coblos Dasarata kaping kalih Andu Merdana kaping tiga ya, janji manis jangan lupa misale wah nek karo Dasarata
wes wetenge blenduk-blenduk kabeh sale. Napa ngoten pun niku kantun paduka mangke. Nah, lak ngono. Iya. Aku kuwi wuta kudu ana sinuntun. Ya mila mekaten kula tuntun, Kang. Pripun? Pun mantun apa dereng? Pun anu apa dereng? Tatak apa dereng? Wis marah mata tinggal tinggu. Bareng tok kuwati, wah dadi bakoh atiku di. Wah. Yo, coba tak lakonane. Dadi ngrungkopi tembung bisa andum marang kabahagian, andum katresnan lan bisa ngayomi para kawula kuwi. Carane iki kaya ngono kuwi. Lah ya nggih no, nggih. Niku pasti, Kang. Dados paduka menika kedah saged istilahipun dados pemikat wonten lho, wonten pemikatipun. Dados kados pundi kawula menika saged remen kalian paduka Allah si direwangi turun desa blusukan-blusukan karo totoke melu tandur apa alah. Pun sah wonten niku. Pun manut kalian suman nggih mawon. Diatekne omongane kudu resik diri ngene Allah kesuwen niku mengke kedangon. Ya jer Basuki ya mau biaya barang kuwi mau. Pun marana dereng ya. Ya sopan. Heeh. Kira-kira sapa sing bakal sabiyantu marang aku? Pun to. Kathah ingkang sabiyantu kalian paduka. Panjenengan niku pun sakwantos. Pengrawite jenggleng kusuma kok akeh to wonge. Pun niku mengke kula kepiak niki mawon. Kula menika lurahe nyoga kok. Pun to, jenengan menika pun sakwatos pun perkawis rencang, perkawis botoh kula ingkang tanggal jawab. Ya wis, Kang mangkono ya. Marem Kang dadi atiku ya Isman. Kula atur sepindah malih monggo jenengan namur laku sambate kawula cilik muga paduka saged ngentasaken penandhanging kawula cilik ingkang baken menika kawula ingkang nembe kasrakat uripipun den. Kunang surem sorot tanpa akang
sekar kadung ngas andanik tri mangayun wonten ngarsanipun Kanjeng Rama. Sepisan kula hangrarepa nyuwun kanthi sanget Kakang Destarata Kesdu minangka sesulih Kanjeng Rama. Wis Yai Pandhu, wis. Sawuse dadi anteping pun Kakang sawuse ndak unggah udunake, Yai. Tinemune jebul beda kelawan apa sing ndak aturake ing pasewakan kula wau. Bentenipun kados pundi, Yai? Mangkene, Yai. Aku gelem dadi ratu nanging ratu sing sejati. Tegese ratu sing sejati kuwi yen to dadi ratu kudu amarga mesake marang kahanan kang ndak sandang. Mula gelem ora gelem, Yai. Wiwit dina iki jadi bakal dadi mungsuhing pun Kakang. Iling-ilingin dadi mungsuhe pun Kakang. Kakangmu Destarata iki kanggo masyake sapa kang pantes nglungguhi dampar kencana negara Ngastina, Yai? Inggih, Kakang. Jernyatanipun sadaya menika tumuju dhateng Karahayun punika langkung utami, Kakang. Wah, ladalah. Bagus, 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 Yai, bagus. Aja duwe rasa tidho-tidho lan aja welas marang pun Kakang. Yen to duwe kowe kuwi yen to duwe angen-angen arep ngalahne marang kahananku, tegese kowe yo mung nganggep Kakangmu iki nganggep Destarata mung wong sepele. Ayo. Saiki kowe kelawan aku kuat sing endi? Sapa sing bisa dadi ratu ing Ngastina? Mangu-mangu mangungkung kanduhan rima
kalian momongan kula Raden Pandu. Ing atase sampean menika duweni hak dadi ratu kok mboten kersa dicalonke niku pripun? Mongko umume negara Ngastina menika saben-saben bakal ana pilihan. Saben-saben ana pilihan pemimpin utawi pejabat menika do rebutan kursi panguwasa, Den. Hai wani kurban bondo yen perlu ngalalake sewu cara sing baku bisa kasembatan kang sinedya. Sampeyan sing wis cetha labuhane do ora gelem dadi panguwasa menika kados pundi, Den? Ewadene negara manca menika negara manca. Negara manca nika sing durung tau labuh. Negara manca sing kawulane menika durung tau rabuh parandene janjine muluk ben iso dadi pangarsa. Sae, Gus, sae. Ning yen sampean kabeh padha mopo mboten kersa dadi Narendra, apa kelakon negara Ngastina tanpa penguasa, Den? Lah lak ngaten kok kula remen to Kakak. Wah, sang suman iso keplak-keplok ning mburi. Waduh, jan-jan tenanan. Pripun? Pantun to? Wah, wani saya bakoh. Wah, nyatane Pandu lho. Kaya wong wedi Pandu. Ya bener Suman, aku ki ora bisa nyawang marang kahanan donya. Ning batinku lho iso nyumurupi. Pandu, Pandu. Katon Pandu nyekukruk kaya wong kademen. Monta kawon-kawone kali paduka meniko mboten wantun Kakang Pandu menika. Alah alah. Pun kula pitados jenengan niku wis topen to menang-menang mengge. Lah wong jenengan lho redana wonten, botoh wonten, rencang kathah, yoga komplit lho. Pripun? Sinden yo cemawis. Lho piye kuwi? Penyemangat lho niku Kakang. Wah iya matur nuwun ya. Terus banjur iki lelakone sing kudu tak lakoni apa? Nek niku gampil iki mawon. Bentar, mangke pitados blusukan turut di sebelah dusun nggih, kali paling redana niku mawon walah masane jenengan kathah mangke pun pitados kan Suman. Yen kaya mangkono aku bakal topo broto. Aku bakal mudun ana ing para padesan kang lagya olah tetanen. Ing kono aku bakal paring tetulung menawa ana para kawula kang butuh pitulunganku, Kyai. Hai menawi mengaten monggo kula dherekaken, Den. Monggo kula dherekaken Kakang. Yo nyat langening kalagian aglara pandhamung sareng. Dinot lereke kunang suram sorote tan padhang asor lan pajering. Purna mengge kono. Oh, dasare mongso ngatiko. Ah.
Wayahe sarapan. Monggo para yoga sarapan. Sarapan sik. Ah, iki mang tak gawene sego botok le. Sego botok neng. Oseng godhong kates eneng, kikil eneng, iwak pitik ana le. Wis ndak rapi urung? Sego botok kuwi sing enak lak. Apane kuwi? Sego botok. Bungkuse. Bungkuse. Lho, sego botok kok bungkuse to le? Lah, botok kuwi nek nek ora dibungkus lak udu botok. Oh iya. Oh iya. Pinter tenan ya Kang Muji iki tibake.